Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd. Sepuh bini sepuh, para bapak, para ibu, jamaah pengaosan Ramadan samudayanipun ingkang tansah kawula hormati, sepindah puji saha syukur monggo selalu kita aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang selalu paring rahmat, paring nikmat dumateng kita sedaya, sehingga ing detik punika kita tasih dipun paringi kesehatan, dipun paringi saged ngaos sesarengan. Mugia kemawon kempal kita sedaya punika bekto barokah, bekto manfaat fitini wa dunia hatal akhirah. Amin. Allahumma amin. Salawat ma'asalam biqali Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita cadung punapa dados syafaatipun langkung-langkung syafaatil uzmah binjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, langsung kemawon monggo kita niati ten kene manah kita sareng-sareng niat ngaos sesarengan, lan monggo kita buka kanthi suratul Fatihah liridho illahi taala wal syafaati rasulillah wal ijabatil mas'ul al fadhatu la hadratin nabiyil mustofa muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa dhurriyyati wa ahwal al anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa tabi tabi'il mursalin wa jami'il malaikatil muqarrabin wal fa'atisin wal mufassirin wal musannifin wa nahu usul musanna hadzal kitab. Wa jami'u la ilaha ta'ala salam syabdul qadir jalani qadir salam syabdul rahim syabdul jalal karim syabdul rasid wa jami'u la fi jaziratil jawi wa tis'aun sadali wa jami'u la jabal syahadin mani wa al qamat abdul jami'u la fi hadzal qara wa man fada wa nahuzu sama wala hadratil arwahi wajil jamil mujahid fi hadil qura wala hadratil arwahi wajil jamil waqif fi hadil masjid wala hadratil arwahi wajil jamil masyik wa nahu sa'udu ma'udu wala arwahi wajil jamil qura. Allahumma qil lahum arhamhum shay'un lana wa lahum al-fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala nafa'ana wa nafa'ani bi ulumid dharaini. Amin. Mangsuli sekedhik ingkang kala wingi qala Ibnu Abdissalam, Imam Ibnu Abdissalam ngendikaken
idza ma tasassun wa alaihi dainun ta'adda bi sababihi aw bi madlihi ukhidha min hasanatihi fil akhirah. Ketika ana wong dalam keadaan mati tasing gadai utang, tasing gadai sangkut paut karo anak Adam, sing utang utawa sangkut paut niku mau kondisine awal mula dari tak ada, awal mula dari pepeko, awal mula dari memang disengaja, awal mula karena memang sembrono, ora gelem nyaur, wega, males, au matallihi atau memang sengaja diundur-undur wis duwe tapi wegah maringke, wis duwe tapi ora gelem nyaurke sehingga sampai ketekanan pati, maka apa yang terjadi terhadap orang tersebut? Ukhidha min hasanatihi fil akhirah bimikdari madzulama mindu. Maka kebaikan orang yang mati tersebut akan diambil, akan diambil sebagai tebusan, diweneke karo wong sing dianiaya mau, diweneke karo wong sing wis tau nulungi mau, diweneke karo wong sing tau ngutangi mau, sesuai dengan kadarnya. Fa in faniyat hasanatuhu taruha alaihi min sayiatil madlumin summa ulqiya finnar. Dan apabila orang tersebut sudah kehabisan ganjaran, wis keentean keapian, sehingga arep gawe nyarutan wis ora ana, sehingga sing arep gawe nambeli wis ora cukup, maka apa yang terjadi ketika ana wong sing sengaja ora gelem nyarutan mau? Taruha alai min sayiatil madlumin, maka kejelekan dari orang yang dianiaya tadi, dosane wong sing dijaluki utang mau, dosane wong sing tau nulungi mau, niku diweneke karo wong sing ora gelem nyelesaikan urusane mau. Dosane wong sing nulungi mau diparingke karo wong sing tau ditulungi mau. Dosane wong sing nulungi mau diweneke karo wong sing tau diutangi mau. Nek pun ngoten dosane wis diweneke summa ulqiya finnar, lalu orang tersebut sing pepeko, sing sembrono, sing sengaja ora gelem menyelesaikan urusannya dengan sesama anak manusia, dengan sesama anak Adam, nek wis kaya ngono ulqiya finnar, maka orang tersebut bakal dilebetke, dilebokke, dijegurke nonggon rakanipun Gusti Allah, goro-goro sengaja pepeko sembrono, ora gelem rampungi urusane, ora gelem tanggung jawab datang urusan-urusane pun nenggone sepodo-podo anak-anak. Jadi mboten selesai. Ketika ana wong diutang beranuan sewu terus pikirane terus aku tak ngendat wae, niki justru malah tidak menyelesaikan masalah, niku akan justru menambah masalah. Utawa ana wong diutang aku tak melayu wae, itu pun juga tidak menyelesaikan masalah. Karena napa? Itu semuanya akan tetap dituntut sampai besok masuk tenggine alam akhirat. Kecuali ketika ada halal-halalan, kecuali ketika ada ridho-ridhoan, ana rembukan genah, akhirnya wong sing ngutangi ikhlas, utawa njaluk halale kang aku pancen ora iso nyaur, mbok sik kok kapak-kapake iku lho anjen aku ora iso, ibaratnya aku kok kon ngopo wae gelem, sing penting utangku kok halalke. Lah niki kudune enten tata cara seperti itu, ora kok angger ditinggal pletas, ora kok pura-pura lali,
ora kodung pura-pura bego, ora kodung pura-pura ngedan, ora reti. Niki mboten selesai urusan kalawau mboten badhe rampung, justru malah akan bertambah rugi karena kelak di akhirat niki bakal dituntut malih, bakal dijalui pertanggung jawab bane. Dasane iki wa ilam ya ta'adza bisababi wala bimatolihi. Saniki sakwalike ketika ana wong utang duwe sangkutan, duwe urusan hakul adami karo sepadha-padha menungsa, mbek rupa sile utawa rupa napa kemawon sing belum selesai, tapi lam ya ta'adza bisababi wala bimatolihi, yang mana sangkutan tersebut belum selesai, itu tidak karena adanya kesengajaan atau tidak karena dia memang manjang-manjang kemasa, dhe'e ora gage nyaur, dhe'e durung iso nyaur, ku pancen kondisi, pancen keadaan, ora disengaja, ora pepeka, ora sembrono, ya ora diulur-ulur wektune, ora diende-ende wektune, pancen dhe'e ku ora mampu temenan. Maka bagaimana ukhizat hasanatuhu fil akhirati kama tu'khadhu amwaluhu fid dunya hatta la yabqalahu syai'un. Nek ana wong sing ora kelar nyarutan ning gone alam donya kok belum selesai dan dia tidak bisa nyarutan, ora iso tanggung jawab iku mau karena pancen keadaan bukan karena disengaja, maka apa yang terjadi kelak di akhirat benjang ten kene alam akhirat keapiane wong kala wau sebab ora selesai nang alam dunya niki bakal diambil, bakal dipendhet lan mangke diparingke ning gone wong sing tau nulungi mau, ning gone wong sing bersangkutan mau, ning gone wong sing tau ngutangi mau. Kama tukhadhu amwaluhu fid dunya hatta la tabqa lahu syai'un. Pengambilane iki kaya nalikane bondo ning donya dijipuk, kaya nalikane bondo ning donya disita. Hatta layab kolahu syai'un, bahkan sampai entek orang duwe apa-apa, bahkan sampai entek orang duwe amal keapian. Niki goro-gorone dhe'e ora gelem menyelesaikan, walaupun ora sengaja, artinya ora sengaja memang tidak mampu, tapi dia tidak berusaha untuk menyelesaikan dengan baik-baik. Dhe'e walaupun kondisine tidak mampu tapi ora gelem kondo, dhe'e kondisine ora mampu tapi ora njaluk halale, dhe'e kondisine ora mampu tapi ora merasa merendah diri untuk njaluk ngapura. Maka besok ten kene alam akhirat niki keapiane niku bakal diparingke ning gone wong sing pernah dijaluki tulung utawa wong sing dijalui utang kala wau. Tetapi ada keringanan sedikit, wala yukhadhu sawabu imanuhu, tetapi ganjaran keimanan niki tesih tetep. Artine engko isih ana harapan mlebu ning swarganipun Gusti Allah. Karena napa? Isih duwe siji keimanan, ganjaran iman ning ngarsane Gusti Allah niki ketika isih tetep, ketika isih ajeg digawa sampai mati niki mbuh kapan wayahe
walaupun ngincipin rokok niki bakal diangkat nenggone suar suwarga. Lah niki ketika orang tadi wong mau tuwe ora kelar ngurusi tanggung jawab karena memang kondisi, tapi dia ora nembung halale, maka engko ganjarane dicipok dikenyarutan, tetapi ganjaran keimanan masih tetap karena dia tidak bisa nyaur sebab pancen kondisi. Maka yang masih seng ije iku ganjaran keimanan. Kama layu khadu fi dunya siabu badanihi, dicontoke seperti halnya koyok pakaian sing ning gone awak sing ora disita. Jadi cara ibarate ngeten gambarane. Ana wong duwe sangkutan, kira ana wong duwe sangkutan. Siji kondisine iso, tapi disengaja ora gelem nyaur, sembrono ndawak-ndawake. Maka ikungku keelekane dijipuk, apa keapiane dijipuk. Cara ibarate ngono yo. Cara nek digambarake ning donyane yo, bondo-bondone disita kanggo nyarutan. Bondone disita kanggo nyarutan. Terus nek umpamane kentekan bondo, kentekan ganjaran, kentekan keapian, maka keeleane wong sing tau nulungi diweneke ning gone wong sing bersangkutan mau sing ora gelem tanggung jawab, dan akhirnya dimasukkan ke dalam neraka. Iki goro-goro PPK dan sengaja utawa ndawak-ndawake ora gagendang disaur sampai tumekane kedisian Pak Pati. Iki kondisi yang pertama. Kesimpulan kondisi yang kedua, wonge ancen ora sengaja. Wonge memang kondisine iki ora ana. Tapi ora gelem nembung halale, ora rembukan sing apik. Angger menang, tapi pancen dhek iku ora mampu temenan. Tapi dhek iku pancen ora mampu temenan. Maka nek kondisi sing kados mekaten, kira niku mangke benjang ten gene alam akhirat niku koyok digambarke bondo sing disita, dijaluk kabeh kecuali pakaiane. Begitu juga ngoten niku mau keapiane dijaluk kabeh gawe nyarutan, terus sing ije iku hanya ganjaran keimanan. Karena dhek iku mau kondisine memang ora mampu, maka masih ada bonus sithik ya kuwi ganjaran keimanan. Niki sing mboten dilepas. Fa in wa niyat hasanatuhu, iki wong sing ora sengaja mau tapi ora gelem menyelesaikan ketika tidak mempunyai keapian. Jadi mau umpamane duwe keapian diweneke. Lah saiki sakwalike dhek ora sengaja pancen kondisi tapi ora dirampungke, ora njaluk halale. Lah delalah ketekanan pati. Ketekanan pati ku mau sehingga ijen duwe sangkutan, walaupun awale memang kondisine sing ora kuat nyaur, tapi ora ana halal-halalan, ora ana tembung. Nah, terus mati. Lah, mati ku mau delala faniat hasanatu. Ora patek duwe keapian. Ora patek duwe keapian, nek duwe keapian kan genyarutan. Lah niki mboten gadah. Dadi mati-mati ora patek duwe keapian. Dadi arep gawe nyaur niki mboten saged. Maka nek kondisine mau memang keadaan niku lam yutroh alai min sayiati khosmihi, maka keelekan
nyatane wong sing tau nulungi niki mboten diparingke ning gone wong sing ditulung, tapi ora gelem menyelesaikan masalahe mau. Kaelekane wong sing tau ngutangi niki mboten diparingke ning gone wong sing diutangi sing ora iso nyaur mau. Jadi enten perbedaane, tapi ming sekedhik mawon nek sengaja langsung dibres kabeh terus dilebokke neraka. Nek ancen kondisi tapi dhek ancen ora gelem nyelesaikan, janjane niku walaupun kondisi niku kan saged diselesaikan. Diselesaikane piye? Ya dirembuk sing apik. Mbuh piye carane iki ben padha legawane. Ben padha ridhone. Sehingga mangke sangkut paut niki lepas. Jadi jenenge muni disangkut paut utang duit umpama niku asline niku nek mboten mampu ya ora kudu nyarutan duit ya ora. Tergantung niki kesepakatane. Nek ndelala awak dhewe umpamane ora iso nyaur terus moro kang iki kepiye, aku janjane pengen banget nyarutan ning awakmu tapi kendro dhewe tak kondisiku kang gemangan wis rotal sratil piye iki, aku pengen janjane kang ya wis ngene lah, ngene gampang wae. Wong jenenge sampean utang iku ya anjen kondisine ya anjen butuh, aku weruh ya sampean iki ya kondisine kaya ngono. Wis ra usah dipikir abot-abot kan. Nek sampean iso ya teko cicilan sak isamu. Lah engko kok lamun kedarung ke ra ono, teko tak halalke kang. Lho, ngeten iki lak rampung. Ora kudu tundung kudu gawa duit betotot sak gebeng mboten. Butuhe iki meng apa? Saling meridhoi, saling menghalalkan supaya tidak ada cacat di antara satu dengan yang lain. Lho, iki Islam ngasih mekaten tuh ngatur. Supayane kehidupan ning donya niki tentrem. Supayane kehidupan bertetanggan seduluran iki aman. Ora marai cangkem, ora marai gelut. Karena kadang muli wong jenenge utang niku repot, Pak. Sumber dari masalah dalam seduluran, sumber dari masalah dalam tetanggan, kekancan niku nggih gara-gara niku urusan sangkut paut ngoten niku. Sing maune dulure apik gara-gara ana ngene iku pedhot. Sing maune tetanggan apik gara-gara ana urusan niku mau pedhot. Lho niki nyata niki. Maka dengan Islam yang konsepnya seperti itu, kita harus hati-hati bener. Nek memang ora mampu, kondo diselesaikan dengan baik. Ketika mampu gagendang. Dadi engko sing ngeki yo seneng, sing ngilai yo lega. Ora duwe rasa gonduk, ora duwe rasa gemes. Hubungan yo dadi apik, ora marake congkrah. Orak marake bedar, orak marai pedot. Nikilah Islam agama niku lampahnya sedoyo. Sedemikian rupa detailnya diatur sampai ikungko mangke balik tenggene alam akhirat sing dadekke awak dhewe iso kepenak niku ketika sudah tidak ada lagi urusan dengan hakul adami baik berupa kesalahan ataupun urusan harta benda niku ngoten. Wa qalu wali hadzal arkan farau ila akhiri, yakni ifid hadzal arkan al arba'ah idza tarafat ma tajibu at-taubatu minhu bil qiyami biha wa kamaliha bil ihtimami al balighu fi riayatiha litasiha taubataka. Maka ketika awak iki pengen bener-bener tobat temenanan niku kudune netepi niki balik langsung nek kon permasalahan tobat kala wingenane. Jadi nyarutan nyelesaike masalah niki minangka perjalanan kanggo tobat.
minangka perjalanan kanggo ngresiki awak. Lah rukun-rukun tobat, ketika tobat yang harus dilakukan siji diantarane wingi ana kon getun, ana kon jabut dosane, artine iku njaluk ngapura. Terus salajenge sing ketiga niki tidak akan mengulangi, iki rukune tobat. Jadi carane tobat niku siji getun, gelo, loro berusaha njaluk ngapura, mencabut dosanya. Sing ketiga niki rukune wong tobat, sing ketiga niki tidak akan mengulangi lagi. Jadi no atine wis duwe janji, aku ora bakal mbaleni meneh, aku ora bakal ngulangi perkara kuwi. Niku ngoten. Lah sing keempat niki menyelesaikan hak-hak adami, menyelesaikan tentang urusan terhadap sesama manusia. Lamun duwe salah yo njaluk ngapura, lamun duwe utang yo disaur, lamun nyilih yo dibalek-balekno. Niki agar apa? Tidak ada sangkut paut yang menghalangi kita ketika benjang sowan ten ngarsanipun Gusti Allah. Maka tembung dengan masalah urusan hakul adam ini ki penting. Penting jenenge tembung niku penting. Ben wonge atine ora terluka, ben wonge atine ora lara. Niki ngopo-ngopo niki ditembung nek memang iku bersangkutan dengan orang lain. Contoh paling gampang mawon, kancane jenengan, dulure jenengan, tanggane jenengan nandur sukat, sing nang kebonane dipinto pakane. Niki jenengan kok umpamane karep, walaupun to sekedar suket wae. Suket wae. Wong iku dikangeli uang, ya iku nok lahane uang, nek pengin ya nembung kang. Aku ape ngono ngarite rak kok bersih lek angel. Golek-golek suket iku angele rak karuan. Aku teko tak medhok kok sithik sih kang. Yes, teko kono tapi kesok ya aja dibaleni meneh. Wong iku tok kono nandur ya kangelan. Iya ya wong iki kepaksa. Iku ngoten, ora malah celinga-celingu. Wah, wonge ra ana iki kebenaran babat kabeh. Lah ini akhirnya ada sangkut paut menyakiti menungso, nyakiti kancane, nyakiti tanggane. Iki mau lo penggaweane sapa? Tak tinggal ngorembang Sri sedih lo lek suket entek kabeh resik lo. Uteke kulo no endi? Wong iki ku ya ape tak ge makani wedhusku dhewe. Lah kok malah tak tinggal lu kok babut resik matane picek ta ye. Sakit hatinya ini sakit, dan sakit hati ini tidak akan selesai ketika tidak ada minta maaf. Lamun iku mau njaluk sukete balik, ya kudune sukete dibalik ke mbok piye carane. Ini gak akan selesai, walaupun urusan kecil, ini gak akan selesai kecuali ada halal utawa keridoan ninggone sing bersangkutan. Lho niku makane bolak-balik awak dhewe nek ana wong mati nika terus dijalukke pangapura, niku wae asline ya teko urung sempurna, tapi ah muga-muga wae iso dingapura. Makane niki sebagai wakil saking Sohibul Bait nyuwun pangapunten kangge sing pejane iki Pak Anu, niki menawi nggada sangkutan nggih nyuwun tulung diikhlaske, menawi mboten ngubungi keluarga. Lah ngubungi keluarga iki nek keluarga terus ora ana sing tanggung jawab meneh ya percuma niku.
bareng ngubungi keluarga, keluargane diparani kang wingi ndek utang aku semene jare sapa endi buktine. Wah aku ora weruh ora tau dikandani pake kok. Kowe agek apa ngomong-ngomong tok. Ora ngandel aku. Ya nyen memang rak rampung-rampung meneh. Wong tujuan iku mau iku kanggo nyelesaikke urusan hakul adami. Kanggo menyelesaikan sangkut paut dengan sesama manusia. Kok jek anak turune ahli waris ora gelem rampungke. Ya ora rampung. Pancen niku mau nek mbiyen niku krana disengaja ya besok bakal dimemet kabeh. Ngamal apike dijipuk kan kabeh. Nek ra cukup genti eleke lawane dikekke ning gone ndek-ndekne. Niki mboten selesai. Maka kita harus berhati-hati. Sithik sekecil apapun hati-hati nih kadek nih nopo kadang niku hal sing ora patek penting niku kadang awak dhewe niku kaya samaela contoh wae kaya pentil barang ngono ora tuding grandul ora kaya kaya hal sepele ya cetit lho niku kadang nek wonge sing ora patek penaan niku atine ya ora kepenak nek wonge nanggo sing legawonan ikhlasan ngono sih ora apa-apa aman. Ya tapi nek wonge sing ora ikhlasan, apa meneh janjan menyang pancen wedi terak karuan. Aung pentelang siji ngono to ing gue kan ana kepitung dina pitung bengi tanggane dulemi kabeh. Wingi ku lho yo ana pentel wis mateng tak ingai malah ora ana. Bok jian ku lho mbok bocah iku sapa ngono. Lha ini menyakiti seperti itu pun tidak akan selesai walaupun meng cuman pentel regane ra sepiro paling piro ta 10.000 wis ento tapi gara-gara menyakiti iki mau lho sehingga ndadekke awak iki duwe salah. Niki Islam kados mekaten. Makane ketika mengikuti garis-garis Islam sing temenanan, niki donya tentrem, Pak. Donya ayem tentrem, ora do sikut-sikutan, ora do colong-colongan, ora do tipu-tipunan, ora do ngapusinan. Niki nek gelem mengikuti syariat aturan agama Islam. Wong yo do api, do genah nek gelem mengikuti tapi pancen angel kok ora gampang niku kok. Jadi mengikuti suatu hal sing diperintahke Gusti Allah niku pancen mboten gampang. Ora anggere wong iso. Pamila kula lampahnya sedaya dengan ngaji sing kados mekaten, muga-muga awak dhewe akhire ngerti, ketika wis ngerti akhire sadar, ketika wis sadar akhire terus nek iku mau patut dilakoni nggih dilakoni, nek mboten nggih ditinggal sehingga mangke dadosaken keselamatane kula lampahnya sedaya. Amin Allahumma amin. Nah, niku ngoten. Litasira taubataka salah jika watuk balu wajibu ma'adhalika dawamul ingkisar. Nek wis tobat rukun-rukun mau wis dipenuhi iki tetep kudune dawamul ingkisar duwe rasa nelongso terus duwe rasa nelongso duwe rasa napa nggih menyesal ya rotok-rotok rasa rak kepenak karo Gusti Allah ana rasa ewo ana rasa bersalah kalian Gusti Allah sehingga nek duwe rasa ngono iku mau duwe rasa isin karo Gusti Allah barang niki arep nglakoni elek niku mikir dua kali bahkan tiga kali. Ayo to tak lelong ngene iki ngopo Gusti Allah ya pirsa salahku ku ya wis berat kok jape tak tumpuk meneh. Lah niki kudune duwe rasa kados mekaten duwe rasa nelongso wa mulazimu atanasul seneng kono supayane awak dhewe selalu mendapatkan anugerah saka ngarsane Gusti Allah untuk mendapatkan kemuliaan saka ngarsane Gusti Allah sehingga dibimbing mlaku nang nggon dalan sing bener dibimbing kalian Gusti Allah dilakokke nang nggon dalan sing diridhoi kalian Gusti Allah niki harapanipun dalam kehidupan wal istighfaru dan jangan lupa selalu istighfar selalu minta ampun ning gone ngarsanipun Gusti Allah karena laku sak laku menit sak menit detik sak detik awak iki kadang duwe salah baik sing disengaja utawi mboten. Nah niki kudune lanjut istighfar niku terus astagfirullahaladzim niki terus
Kama kalau taubat istis'arul wajal. Tobat niku piye sih? Tobat niku ngrasa wedi. Ngrasa wedi ilal ajal. Ning gone pati, ning gone mangsa enteke mangsane awak nok ngalam donya. Iki termasuk rasane wong sing pengen tobat, rasane wong sing wis gelem tobat. Dadi sing dipikir iku ora ning kene ne, tapi bisuke lho aku kepiye ngono. Dadi lempeyek ta dadi apa ngono lho. Ora sing ning kene mawon. Nek ning kene niku wis ancen kene iki, sing jatah sugih ya sugih, sing ora duwe ya ora duwe, sing ngono ya ngono, sing ngene ya ngene. Iki mun jatah. Nek pengen awak dhewe meningkat goleki rahmate Gusti Allah, goleki bonuse Gusti Allah pun ngoten mawon. Tapi nek ten gene akhirat mangke mboten. Niki dari kita dengan sendirinya, awak dhewe tok usaha piye mbudidaya kaya ngapa? Iku engko lho sing dadekke awak dhewe iso mulya ten ngarsanipun Gusti Allah. Cekap semanten, muga kemawon kula lampahnya sedaya dados tiyang ingkang sae, tiyang ingkang bertobat dumateng ngarsanipun Gusti Allah, singgo kapan-kapan wangsul wonten ngarsa dalemipun Gusti Allah. Kula lampahnya sedaya sampun dipun ngapunten dening Gusti Allah, singgo wangsul kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Alani as-solihah al-fatihah. Saya tak perlu menambahkan kekurangan yang nak mengembangkan pintar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.